Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji ayat terakhir surat Ali Imran ayat 200. Pesene tafsir cara Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Eling-eling he wong-wong mukmin, sira kabeh padha tabah sabar lan nyabarake lan padha netepono jihad lan padha wedi ing Allah Ta'ala supaya sira kabeh padha bejo oleh ganjaran swarga lan selamat saking neraka. Muhimmatun, sakwise kanthi cukup Allah Ta'ala nerangake ana ing iki surat werna-wernane hikmah lan hukum-hukum. Surat iki dipungkasi kelawan ayat kang kanggo ngreksa hikmah-hikmah lan hukum-hukum iku. Kang ayat mau mengku perintah supaya angka 1 kita tansah netepi kesabaran, sabar ngelakoni taat, sabar nandang ngrekoso lan coba, lan sabar ngadoi maksiat. Angka 2, kesabaran kita supaya ngungkuli kesabarane musuh. Angka 3, tansah netepi jihad fi sabilillah. Angka 4, takwa kang ateges nindakake sekabehane perintah Allah lan ngedoi cegahe Allah. Kanthi nindakake perkara 4 iki, kita umat Islam bisa oleh kabegjan. Ora namung kabegjan ana ing donya bae, ya iku baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nanging uga ana ing dina kiamat bakal padha bisa keparingan kamulyan manggon ana swarga kang mobyur indah, ngrasakake nikmat peparinge Allah Ta'ala kang salawas-lawasi. Apa kang dadi kekarepan lan kepinginane sarwa katekan sarana puas adoh saking samubarang kang nguciwakake ora liwat. Muga-muga kita kabeh padha pinaringan bisa netepi apa kang dadi perintah agama Islam kanthi sampurna, kang sak teruse bisa kumpul karo wong-wong kang padha soleh-soleh kabeh ana ing swarga Firdaus. Amin. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan bermanfaat. Mugi-mugi subscribe. Matur nuwun.